kan sing nomor 3 Mbak. Iya, berarti kalau dosamu kok keduren. Biasa wae. Dengan suaramu sing asli. Oh, Lho Sinta niku bijak lho Mbak. Ora. dosamu kok. Cocok wis. Kayak Cerewet Hari. Lah, ngapa sih? Kaya Sinta turut dalan. Sik. Sinta, kapan kowe gelem dadi garwaku wong ayu? Dosamu kok aku gelem tok pundhut garwa. Weh, Waton dipundhutake smartphone. aja meneh kok mung smartphone. Nyuwun tumurun ning lintang lan rembulan tak sembadani Sinta. Handphone arep tanggo apa Sinta? Kanggo enggar-enggar atiku mirengke RRI digital supaya ora lali budaya bangsa. Enggak enak yang Nggih iki diulangi saking ajeng. Suarane Pertahankan. lagi digandumke sekedhik Mbak. Niku mau terus nyang ke nyanun. Ora perlu dicilik ya. Ah. Suaramu asli. Spite ora sah saya cepet. Wis kaya ngarep mau. Kanggo enggar-enggar atiku. enggar-enggar atiku mirengke RRI digital supaya ora lali budaya bangsa. Kanggo enggar-enggar Enggar-enggar. ngenggar-enggar. Kanggo ngenggar-enggar atiku dosamuka mirengke RRI digital supaya ora lali budaya bangsa. Wis, Siap. wis tenan wis. Ini jadi ulang lagi nanti Eh. Wis iki